Duduk kaya ngene senenge, kanca tani yen ngawang bakune, godhonge lemu kaya bathuke. Ah, jan muga-muga mbako taun iki apik. Mbako kok doluweng. Manganen utange akeh karo bang. Sen karo tonggo jane jan. Di pulau baleni parani karo pegawe iki jan. Wis to. Ini sesuk muga-muga nyenengake sing nandur yo lele ya jan. Jan kaki garing koyo ngene. Ah jan muga-muga ke taun iki ke iso nutup bang. Wis ora meneh-meneh arek utang karo bang nak cuacane jan. Perat-perat koyo ngene ta. Wah. Yo Bali wis sore. Hoi. Sae, kek mrene dhewe. Jo, utuh cek ta po ah. Yo. Asu kono Jo. Cek ta. Nek tak gek kayu iki. Duduk Bali ya? Iya, tapi gini kok ngeceng cek ini wah. Wah, mbok iyo. Gini ayo yale. Iki kesan bakwe alam beranang kayak Bali ini kok jadi langit ini kok jadi mendam mendung wae kok langit ini sak wene iki gemreng kabut wae kok untuk Bali ya nyong sing memetke nyong ki ye priye utang bang sak wene iki diparani terus. Ya padha wae ora tok kono lek gonyonge yo anane bandinane parani wae. Ya kowe jan gasek isen karo tanggane kuwe. Ayo sabar. Ku nak menawa mbakune iki payu to, tau iki. Pandungan iki ngono kuwe sak wene nyonge to? Ha iya. Mute iki dolis dangir. Wis tak diborongake. Spiro? Tok 750 untuk sak cuwil kok. Wah, kono lumamoh ya. Ayo lumayan jang. Wah, gonyong sing brangkale wah jan tobat tenan. Ah ning ureteng gonyong. Wah, gergua cucuk ngong ora mancep pacule kuwe. Wah, ya sis tak tobat aja to. Yen ora nggo kae po. Garupa sing kongan wae ngaduke wah ora mancep. Aja. Masa Allah tenang. Tak tukoni to. Ayo kok jan. Lek. Nih. Kuwi ndi pandangan bengkel sing iso dandani lambung po ora? Bengkel lambung. Se dhisik kenyo ngeterwaane kae ring sapa to keh? Jan sprene mari. Blas ora kumat. Iya. Sprene tenan. Sik, Mbah Mat po Mbah sapa kae? Wah, iki kok kowe wis repot-repot nyong tak bali dhisik. Ku nak menawa diharap-harap karo bojone. Wis kono mesake bojone tak kanyeseng. Ah, di ngapura kowe njuk ya? Oh. Yo. Anjo wis kadang wis andan barange bali. Sik, nyong tak notok dote wah, San.
Aduh. Mau apa, Dek? Mau apa? Lu bapak jan. Si cek wae nang kayune kowe. Bungang. Ayo bapak kae bener akhir aturan iki. Tetangi, Bro. Ah. Halo, rambut terlalu bunggi dan coyo panas. Kacau dong kan sih? Durung jil malah tan coyo ke tan coyo bunggi malah panas sih rambung ini lah. Aduh, nering mamat nih beranak kami awal ramai yang kita jalan. Juh, aku dewek. Wah, pas ki metu san. Monggo-monggo Mas, monggo-monggo. Gantosan. Niki mbah, wau niku ngangkat kayu kok mak jarine mak nyer. Iki ngangkat nang ndi? Nang Tegal mau sore. Mbok gajal mbok dimekke nak menawa udu karo sampeyan. Oh iya, gajal tak dimekane engko nak menawane ana kendalane. Iki malane. Oh no. Kowe iki gedumono kowe iki, kowe gaco. Nyamar suwi meteng ya biru mlebu ya payah coba ya coba coba wong edian ajat opo to opo biasa lo biru-biru alami itu terlalu lima. Hanya cocok ya kalau itu togel. Yo, kau tu sewu, ini apa menegi? Telung puluh papat tambah sewu. Oh, banyak jagoroh.